Kamu tahu kenapa Superman pakai celana dalamnya di luar? Biar jelas dia laki-laki. Wah, salah. Terus kenapa? Kalau celana dalamnya di dalam, namanya Superman. Iso jawab pantun. Gampang. Tuku kawat akeh sak ombyok. Kadung kumat tatapno tembok. Nggawa termos tutupe bunder. Kadung ngos-ngos kok ra iso ngiler. Iso basa Cina ta? Iso lah. Bahasa Cina kepleset. Licin, Bahasa Cina belok. nikung, Lah nek gawe kotang. cuwilan ketangsang. Barang cilik ireng apa sing oleh dimut tapi rale dicokot. Wis angel iki isen jawab aku. Aja ngeres. Terus apa? Andeng-andeng kuwi lho. Mbak cantik kok dhewean. Terus lapo nek dhewe? Papan tulis ditulisi kapur, le cah manis aku siap ngibur. Iwak betik, iwak lele nek duitmu titik aja nyanding le. Tek munggo sedina mangan pisan ngono piye ben gak boros. Yoh dapuranmu wong pancen rupamu iku ra duwe duit kok. Sing digawe boros lho opone. Ora usah gelo Mas nek aku wis dijodhokno. Walah, Dek, nek ngono oleh pora aku tak dadi sabunmu wae. Sabun apa? Sabun adus. Angger ketemu aku kok gemeter lapo lho Mas. Biasa wong aku sik Joko kok. Jo kondo-kondo kae. Lah pe salaman ndredek pengen ngambung ya ora wani. Walok cangkemmu. Tukokno terasi ya, Le. Yo mak tak budal. Sik nak lanek lali jenenge terasi wis ngerti carane to. Tak duletno siletku terus tak ambokno irunge. Sip.